Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken, nami kula Nadila Septriana, saking SMK Negeri 8 utawi SMKI Surakarta, kelas 12 seni tari 3, nomor presensi 21. Sumangga kula aturi pawarta babakan virus corona ing Indonesia, ingkang sampun panjenengan sedaya pangartosi menawi sakniki sawek kathah pawarta kang bahas virus corona wonten ing TV utawi media sosial. Akibat saking virus corona menika ugi ndadosaken sekolah dipuntutup utawi sekolah online. Sedaya dipun aturi ngagem masker menawi badhe tindak lan kesupen wijik ngagem sabun lan toyo ingkang ngalir supados terhindar saka virus corona. Sawantawis menika perkembangan virus corona wonten Indonesia kasus positif sampun ngantos 298. Tambahan 2.300. 218.000 tiyang mantun. 12.800 sekawan, tambahan 1.100 ingkang tiang sedo. Virus corona umume ditularake lewat tetesan sing dihasilaken nalika tiang sing terinfeksi watuk, wahing, utawi ingkang gadah penyakit njero. Ampun kesupen, panjenengan sedoyo jaga kesehatan. Terapkan 3M, menjaga jarak, memakai masker, mencuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir, lan manut kalih protokol kesehatan ing Indonesia. Waspada, nanging aja panik. Cekap semanten pawarta ing dinten menika, kula Nadila Setriana, matur sembah nyuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.